Witing Trisno jalaran soko kulino. Kamu harus biasain hal-hal kayak gitu. Karena sabar itu subur. Ingat itu ya. Nada. Duh, Bapak. Halo, Pak. Wonten apa nggih? Ya, iki sing lagi utang. Moro ning omah meneh. Iki omahe arep disita. Lho, pripun to, Pak? Wingi lak motore sampun dipendet. Kok saiki omahe badhe disita? Jare wong iki ning surat perjanjian utang piutang kuwi, jaminane omah le. Ngeten mawon, Pak. HP-ne Bapak diparingke tiange mawon kula sing ngendika. Halo, Dik. Dadek, matamu lho asu. Omah arep mbok jupuk, motor arep mbok jupuk, jancuk. Asu malah dipateni.